nyuwun tambah pangestuning panjenengan, Mbah. Mugi-mugi ana wadah sing ilang panggone. nggih kula wonten dugi tenggen kula naminipun Raden Agung. Kula nggih tasih madosi ingkang papan pundi papan panggonane wadhahipun Ana kidul panggone. Pesisir tambak. Wonten nggih. Nggih, wadhahipun sukmanipun kepengin nyuwun tulung dumateng kula. Yen kula nggih tasih bingung, dereng manggihi ingkang tiyane Yo kabeh kuwi garis. Apa bakal ketemu awakmu sing aku. nggih. Nggih nyuwun tambah pitutur yang panjenengan, Mbah nggih. Iya. Kabeh dicoba sing hati-hati. Insyaallah. Aja gampang kekepepet. Aja gampang panas. Nggih. Ditoto atine kabeh. Nggih. Dijogo roko. Aja gampang kepepet. Asutane menungso sing saiki wis ngrompol loro. Teko Nggih. ganti. Nggih. Dijogo kabeh. Nggih ngapunten kula dugi niki wau nggih rada randhat mergi wau wonten alangan sekedhik, Mbah. Oh iya. Tapi wis suwi ngeten. Kanca-kancamu wis enek sing ngersula nang wis kudu balik. Nggih ngapunten tiyang kula piyambak nggih boten ngertos yen enten badhe wonten tamu. Mbah nuwun nggih, Mbah. Sampun diparingi pituduh, mugi-mugi manfaat kagem sedayaning umat, kula lan rencang sedulur-sedulur. Ya oleh ana sing kepengin sowan nek sandinge tepet. Ya nanti sowan. Nggih, Sopo sing ngerti nek jujur itu. nggih. Wis cukup sakmu. Dijogo kabeh hati-hati. Inggih, matur nuwun rampun. Ditoto atine. Aja Nggih. gampang panas kabeh. Nggih. Fitnah wis teko ngendi-endi. Inggih. Assalamualaikum. Cukup sakmu. Aku kuwi. Inggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.